Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillahi ta'ala walisyafa'ati rasulillah walikaramati awliya'illah wa ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa atba'ihi ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وفق من شاء من عباده لبلوغ رضاه أحمده سبحانه وتعالى لا يضل من اتبع هداه وخصص من أحبابه بالإسراء والمعراج إلى حضرة مناجاته أشهد أن لا إله إلا الله لا أشرك به وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي يؤمر بالصلاة حين يعرج في حضرته اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير الآية أصحاب الفضيلة والكرامة para pinispo para bapak-bapak kiai ingkang rawuh khususipun dumateng Bapak Ki Haji Gunawan, pengasuh menapa dene Imam Masjid Al-Barokah yang kita hormati, Bapak Kepala Desa Wero juga yang kita hormati, segenap pengurus menapa dene Takmir Masjid Al-Barokah beserta jamaah dan santri-santrinya yang saya hormati, para hadirin hadirat muslimin wal muslimat binan nahdiyin wan nahdiyat ansorin wal fatayat santriwan santriwat sedoyo rahimakumullah. Alhamdulillah kita panjatkan syukur dumateng ngarso dalam Allah subhanahu wa ta'ala dene wonten ing kesempatan dalu menika kula lan panjenengan sedaya tasih kedunungan iman. Allahumma amin. Sehingga saged sesarengan nderek mangayu bagya wontenipun acara haflah Isra lan Mi'rajipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun selenggarakan dening jamaah Majlis Zikir Al-Barokah. Mudah-mudahan dengan Majlis Zikir ini
bisa menyebabkan kula panjenengan sedaya gampil pikantuk ridho lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten majelis zikir niku sangat menarik terhadap malaikat. Ngendikane Kanjeng Nabi, mayak ngudu qaumun summa yadhkurullaha ta'ala illa haffathumul malaikah wa ghusyiyathumur rahmah wa nazalat 'alaihimus sakinah. Menawi kula panjenengan sedaya berkumpul berzikir nyebut asmane Gusti Allah, eling dateng Allah Subhanahu wa taala, mila para malaikat niki pati ngregeduk temurun kabeh. Badhe napa? Badhe menggelontorkan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalihipun wa nazalat alaihi musakinah, badhe menurunkan sakinah, kedamaian, ketentraman, kebahagiaan. Alhamdulillah. Kula pitados jenengan pada malam hari ini niku mesti seneng kabeh mbok niki. Soale genah dituruni sakinah oleh malaikat. Alhamdulillah. Digawang ngaji tulis dadi ora kelingan utang ini. Soalnya utang niku hamun billail wa madzallatun binnahar. Lan nang bisa ya dadi wong tukang utang tapi malah ngutangi ya Bu ya. Nggih, niki ibu-ibu suara mawi diwarai anus biasa ngutangi niku. Gimbok. Pada bekar utang ya beda. Alaikum waddaina, anggar bisa iki hindari hutang. Sebab napa? Anggar tukang utang niku hamun billail wa madzallatun binnahar. Bengi niku rasane prihatin, kapan ya boleh bisa lunas ini. Lah ngerawan niku mandan napa jenengane mud-mud gileres arep gagah kaya gagah, kumise kandel kaya kandel, niku ya mandan lempes mbok ketemu karo sing mbok ditagih. Dadi mulane ngerti kawang ngaji niku dadi ilang rasane ya ora ketangkep terus kelingan maning niku. Mulane kula panjenengan sedaya kon sering zikir eling nyebut asmane Gusti Allah. Napa malih niki di bulan Rajab. Bulan Rajab niku malaikat niku pati glembor, Pak Bu. Pada seru-seruan suara. Turahibuna aswatahum fihi bitasbih wat tahmid wat takbir wat tahlil wa ghairi dzalik. Jadi para malaikat niku kocap memasuki bulan Rajab yus pating blaur pating glembur seru-seruan suara. Sayange jenengan ora mireng maring suarane malaikat. Lah anger mireng ya resah sare lah. Ripun aduh berisik temen ya malaikat. Lah wong sewengi dindeng niku terus pada maca tasbih, tahmid, takbir, tahlil. Jadi malaikat je bertahlil ujar-ujar sising tahlilan ming santri dok. Nggih, dadi anger wong nglarang tahlil berarti nglarang malaikat ya. Ya iya. Mila monggo. Kula jenengan sedaya di bulan Rajab niki sami memperbanyak baca tasbih kados ingkang dipunulang dening para kiai, para ulama salaf mulang dateng kula jenengan sedaya. Nek memasuki bulan Rajab kon memperbanyak baca Subhanallahil Hayyil Qayyum,
Subhanallahil Hayyil Qayyum. Subhanallahil Hayyil Qayyum. Subhanallahil Hayyil Qayyum. Niku anger tanggal 1 tekan tanggal 10. Anger tanggal 11 tekan tanggal 20 wis ganti episode. Subhanallahil Ahadis Somad. Subhanallahil Ahadis Somad. Subhanallahil Ahadis Somad. Subhanallahil Ahadis Somad. Tenang menang baik. Ayo bareng-bareng. Sakit mbok. Nggih, monggo. Subhanallahil Ahadis Somad. Subhanallahil Ahadis Somad. Subhanallahil Ahadis Somad. Subhanallahil Ahadis Somad. Angger likuran, tanggal likuran sedikur tekan tekan telung wuduh. Niku ganti episode maning. Subhanallahir Rauf. Subhanallahir Rauf. Subhanallahir Rauf. Subhanallahir Rauf. Enggak. Subhanallahir Rauf. Subhanallahir Rauf. Subhanallahir Rauf. Subhanallahir Rauf. Ya kenang kita bangan tuh pak. Ini jangan lamun baik. Unanu ngaji di kor masjid. Waktu ini wis mandan bengi. Ya wis mandan ketularan. Kaki samingan disogit tuk. Samingan tuk. Allahumma. Nah ngandel orang. Sekali-kali kaya malam niki pada tungi turu beng bengi biasanya itu pada ngimpi tugas mbok turu gas. Nah sekali-kali kaya mandan tekan bengi kira-kira tekan jam 1 sanggup. Nah gulat sing ora sanggup. Para sederek sering kang kula hormati. Terus di samping membaca tasbih juga memperbanyak doa. Doa bulan Rajab. Ulangane Kanjeng Nabi nek panjenengan memasuki bulan Rajab niku kon memperbanyak doa Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana wa a'inna 'alal siyam wal qiyam. Niki nggo pranti puji-pujian doane. Dadi sing diulang sepisan nanggon pengajian pada tulen tiga metu kelalen lah dieling-eling nalika puji pujian. Ya niku mboten napa-napa pujian niku wong nanu donga muji maring Gusti Allah sambil memohon datang Gusti Allah karena bainal adzan wal iqamah sa'ah mustajabah. Antarane waktu adzan nganti tekan komat itu masuk kategori waktu yang apabila digunakan untuk berdoa niku cepat dikabulkan. Mulane poro kiai dawih maring santri kon pada puji-pujian. Istilahe puji-pujian. Muji maring Gusti Allah bar muji njaluk. Wong arep njaluk ya kudune ngalem dhisik mbok. Muji dhisik kene ku aja gecik ngene njaluk lah ae ya. Wis meneh ngalem bono dhisik ngalem dateng Gusti Allah ini ku nembe njaluk. Ngalem maring Rasulullah.
Rasulullah itu makhluke Gusti Allah sing paling hebat, sing paling dekat, sing paling ditresnani. Sampan kon maca selawat disin. Selawat niku pelicin. Mendongane jenengan licin cepet nyampe. Angger ndonga ngajakaken mudah-mudahan. Angger ndonga ngajakaken semoga kakan insyaallah kesuwen. Nggih, tudufain mawon. Allahumma tuhna, ya Allah nek kula butuh kudu ana. Ya. Ndonga kakan mudah-mudahan. Yang pasti dong. Nggih, wong Gusti Allah kok sing menganjurkan ud'uni astajib lakum, mintalah kamu kepadaku, pasti akan aku sembadani. Allahumma amin. Kaya ku aja mudah-mudahan semoga, mudah-mudahan semoga, insyaallah. Ya kesuwen. Mulane gabul bae kuwe. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Kowe Kanjeng Nabi ule menginstruksikan, mintalah kamu kepada Allah bahwa permohonannya pasti akan dikabulkan. Kamu harus yakin bahwa permintaannya pasti dikabulkan. Harus ya yakin. Niku aja semoga mudah-mudahan, semoga mudah-mudahan. Suen. Nggih. Wa'lamu, ketahuilah. Annallaha la yaqbalu du'aan min qalbin ghafil. Bahwa Allah itu tidak akan menerima doanya orang yang hatinya lupa, karena tidak yakin, karena kurang percaya. Apa kira-kira ngrenyong jaluk diwehi ya, lah kuwe urung apa-apa be wis ragu. Belen kudu mantep, pasti dikasih. Gusti Allah itu maha lotah, maha dermawan. Maha kasih, maha sayang. Itulah Allah. Iki di bulan Rajab kon memperbanyak jaluk diparingi barokah. Mulane dongane Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa a'inna 'ala shiyam wal qiyam. Go peranti puji pujian. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa a'idna 'ala shiyam wa ballighna Ramadana wa a'idna 'ala al-qiyam. Cara jawane, ya Allah, kula nyuwun berkahipun bulan Rajab, nyuwun berkahipun bulan Sya'ban, saged menangi bulan Ramadan lan saged puasa nang bulan Ramadan, bisa traweh nang bulan Ramadan. Soale kadang-kadang gelem puasa ora traweh. Ana sing gelem traweh ora puasa, ya kowe putune rika. Ana maning sing ya ora puasa, ya ora traweh, tapi melu badan. Ya ora apa-apa, badan kowe tuli awak. Kelambine anyar, nggo badan, nggo awak. Nggih, Mbok. Nggih. Panganane digawe sing enak-enak, nggo badan, nggo awak. Ya menangi badan, tapi ora menangi Ramadan. Dan sing menangi Ramadan ya sing pada puasa. Ramadan itu artinya bulan pembakaran dosa, karena gelem puasa dosanya terbakar. Wong genah nang Ramadan nang bulan wingi ora mbomane nang aring bulan puasa ora puasa, nang bulan Ramadan ora puasa, ora menangi Ramadan, ning menangi bulan Mei karo Juni. Ini kula. Paham nggih? Lah nggih, ki ora menangi Ramadan, Mei karo Juni, tapi melu badan ya kemen, melu badan.
Nggih, unake kelompok-kelompok sing senengane mampir nang ring warung rapat kilton. Raine ngumpet sikile ketok. Leung bulan Ramadan kok nganti kekurangan stok degan. Nggih, padahal awan-awan. Gini kulah para sederek. Wong sing gelem puasa niku paling-paling bene 20%. Ya, lumayan lah nggih. Nggih. Lah sing gelem sembahyang niku ya ampun nonton 35% lah. Nggih wonten peningkatan daripada mbiyen. Hadirin hadirat ingkang kula hormati, monggo sareng-sareng donga berkah nang bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa a'inna 'ala siyam wa ballighna Ramadana wa a'inna 'ala al-qiyam. Ya Allah Gusti, kita nyuwun berkahipun bulan Rajab. Ya Allah Gusti, kita nyuwun berkahipun bulan Syaban. Ya Allah Gusti, kita nyuwun menangi bulan Ramadan. Ya Allah Gusti, kita nyuwun saged puasa Ramadan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ki lagune lagu jitu bahare bahar salni janji mentu asal moni sing penting enak diringokna kuping. Nang kaset ya ora ana, nang flash disk ya ora ana, anane nang LCD langsung cangkeme dhewek. Terus dari sedengang ngulur mati, itulah bulan Rajab, bulan yang penuh berkah, bulan yang dimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan tasliyah. Ngerti tasliyah bu? Kudu tasliyah bakul pecel. Tasliyah niku bebungah. Kranten Kanjeng Nabi nembe ngalami amul huzni, tahun kesusahan. Kenapa susah? Genantes kepaten orang yang berwibawa, kepaten wong sing terhormat. Satu pamane Kanjeng Nabi jenengane Abu Thalib, kaping kalih niku garwane Kanjeng Nabi Dewi Khadijah, seorang wanita yang kaya raya, juragan yang dermawan. Ya ke wong sugih, tapi kan kucire pada secengklok-cengklok. Nggih, temandangane wong lotah awean, anu ekonomine pas-pasan. Dung-dungane sing lotah wong sugih lah, oleh aweh mandan nayamul. Nayamul kuwi basa Arabe lumayan. Ya, lebih baik lumayan daripada lumanyun. Tiga hari kepaten wong loro. Wa matabu talibin fi nisfi syawalim min ashiril bi'asati wa'adumat bimautihir raziyang. Wa talathu Khadijatu ba'da salasati ayyami wa shaddal bala'u 'alal muslimina 'uram. Wa mata Abu Thalibin, mati sapa Abu Thalib. Abu Thalib niku pamane Kanjeng Nabi, pimpinane wong kafir Quraisy.
Lah ngercarang kene kepaten wong kafir tu lima orang. Alhamdulillah gimbok pak. Dasar wong gebleg. Abu Thalib senejan wong kafir pak, tapi orangnya sangat dermawan. Orangnya sangat ngelembah manah, andap asor, ramah tamah. Angger wonten acara kegiatan Islam, wuli urunan paling akeh. Sementara tanggane sing wis kaji ping telu, kucire secengklok. Ana wong sejen agama, tapi wonge lotah. Sementara sing pada-pada wong Islam niku malah siji pekerjane menciptakan masyarakat madani. Sing pekerjane tukang madani. Terus upane ora tau mrebel karo tanggane. Duwe tangga lotah sejen agama. Sing siji pada-pada seagama tapi pelit, kucir, bakhir, jelantir. Milih sing di gue. Angrenyong ya milih sing lotah lah. Loh, wong lotah niku disayang Tuhan, Pak. Bukan angger wong betidil lah, disayang hantu. Nggih mboten? Nggih, as-sahiyul jahil, bodho lotah ahabbu ilallah, luwih disenengi dening Gusti Allah min abidin bakhil, daripada sing ahli ibadah tapi kucir jelantir. Kowe ya wong ngene. Ana rajaban gedhen kaya keko urunane nganti 1000 baik kuntet itu. Kowe domona karo sapa-sapa ngerti 1000 kuntet. Kowe boro-boro gelem awe. Malah kadang-kadang sahur marang migung lah ana rajaban ya ajuk bener bae. Pengajiannya ya ajuk bener bae. Ana pengajian bae ajuk kepapane ora. Tapi mun sing jane menungsa di mana-mana mesti ana wong resti, reseh tur nyengiti gitu. Terus agumun lah karo wong kowe curna bae ngutu mati karo dhewek. Kesu salah. Orang hadirin sing kang kula hormati. Kanjeng Nabi itu sangat susah kepaten wong kafir, Pak. Lucu nggih? Ya ora lucu wong niki wong sing jenenge Abu Thalib senajan sejen agama tapi orangnya sangat konsekuen, komitmennya tinggi. Meskipun aku beda agama tapi harus saling menghormati, saling menghargai, apalagi ini kemonakan saya. Orang non muslim tapi melindungi terhadap tokoh Islam. Lu Kanjeng Nabi piyambak juga pernah hijrah wonten ing Habasyah teng Ethiopia. Yang melindungi niku raja Kristen, Pak, bayangkan. Sing dulure dhewek malah arep mateni, sing dudu apa-apane malah melindungi. Sampan harus tahu sejarah itu. Dadi wong ora nemen-nemen sangar. Nyong duwe dulur, duwe tangga, duwe kanca, malah siki masuk kelompok ahlul fitnah wal jamaah. Lah, kabeh ibadahku semuanya tidak sah, ditolak, semuanya bidengah, apa-apa bidengah, apa-apa syirik, ziarah kubur syirik, manakiban syirik, perjanjianan syirik, puji-pujian syirik, upacara syirik, ngerek bendera syirik, nyanyi lagu Indonesia Raya syirik, kabeh syirik, syirik pitik apa ya? Astagfirullahaladzim. Ki wong kok nyanyane syirik karo bid'ah, syirik karo bid'ah. Tapi pancen kudu ana wong sing kaya niku sengaja dicipta oleh Allah kelompok-kelompok ahlul fitnah wal jamaah. Jadi pekerjaannya tukang menfitnah tapi rombongan. Tapi rombongannya sedikit lah. Rombongannya sedikit. Nah, yang bisa mengalahkan kelompok-kelompok kayak gitu adalah orang-orang yang ikhlas lillahi ta'ala. Okay. Lain jadi
mboten ikhlas yo kalah karo wong kaya niku. Wong niku duwite akeh, pancen nonton sing bayar, mereka itu membela yang bayar. Duit luar negeri digelontorkan teng Indonesia sengaja untuk memecah belah umat Islam di Indonesia, biar Indonesia tidak kondusif. Nanti orang itu akan menguasai Indonesia. Jadi jeneng ini kudu cerdas, Pak. Mereka itu sadar, mereka itu tahu, kelompok ahlul fitnah wal jamaah, bahwa al-islamu mahjubun bil muslim, bahwa Islam itu yang menghancurkan adalah orang Islam itu sendiri. Ya orang Islam yang unyuk-unyuk, orang Islam sing sontoloyo. Nggih, lha Mbah Wali Songo le trukah rekasane ora karu-karuan bisa mengislamkan orang-orang kafir, tiba-tiba malah siki mengkafirkan orang Islam. Ya niku lagatane Wali Songong. Kebedane, Pak, nek Wali Songo berhasil mengislamkan orang-orang non muslim, orang-orang kafir, tapi nek Wali Songong pekerjane ngafir-ngafirna wong Islam. Ngafirna wong Islam ya kafir dhewe. Lan kelong pada-pada wong Islam kok dikafir-kafiraken, ya aneh bin ajaib. Mila kula jenengan sedaya boten sah kaget kalian kelompok-kelompok sing kaya niku. Lawanlah dengan keikhlasan. Yang penting aku ikhlas karena Allah semata, karena Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi yang akan diberi kemenangan oleh Allah hanyalah orang-orang yang ikhlas. Biar mereka itu kerjanya lillahi ta'ala, tapi kita yang betul-betul lillahi ta'ala. Beda lillahi ta'ala karo lillahi ta'ala. Dadi ana sing fasih, ana sing cedal. Angger wiridan, istighosan, niku wiridane sing mandan fasih. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Angger Pak Lurah mandan cedal. Ya lobi-lobi. Kan cedal, Bob. Wong lurah ya kudune kaya kowe. Nggih, sering lobi-lobi, lobi sana, lobi sini gini. Jadi boros dari sering kang kula hormati, terkait dengan napa jenengane tahun kesusahan niku karena kepaten 3 hari 2 orang. Siji wong yang sangat berwibawa, orang yang sangat disegani, ya kowe Abu Thalib. Mbah Abu Thalib meninggal wis ora ana kesepuan sing dirikui. Maune angge Abu Thalib niku wong padha riku pekewuh arep ngganggu maring Kanjeng Nabi riku, sebab ana Abu Thalib kasenejan balane dhewek seagama, tapi karo wong Islam kae belane karo apa maneh karo Muhammad ponakane dhewek nyong isin lah. Karena Abu Thalib itu orang yang sangat hebat. Nganti Kanjeng Nabi niku kadang-kadang isin juga ki wong sejen agama tapi kok akhlake main temen. Nggih, niku Kanjeng Nabi piyambak niku sehingga ngrintih-ngrintih, ngerayu-ngerayu, mbok nggih paman jenengan kersa ngucapaken kalimat syahadat, jenengan itu justru akhlaknya lebih baik daripada wong Islam. Isin mboten jenengan, Pak? Ana wong non muslim tuh akhlake ngungkuli wong Islam. Sementara sing wong Islam balane dherek wonge sangar, kaya culik, tukang mencucu-mencucu, mendelik. Penampilannya enggak pernah ramah tapi selalu marah-marah. Dakwah yang ngene marah-marah. Padahal orang ana rumuse wong dakwah Islamiyah dengan marah-marah kuwi berhasil. Orang anak jarate, orang anak ceritane, yang ada kalau dakwah dengan kekerasan isinya hanya gagal dan gagal. Na'udzubillah min dzalik. Mulane Kanjeng Nabi niku selalu dakwah dengan ramah tamah, ngelembah mana. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku ditawani arep direwangi untuk menghancurkan orang-orang Thaif.
Kanjeng Nabi jawab, innallaha lam yab'asni ta'anan wala la'anan. Sesungguhnya Allah itu tidak mengutus kepadaku untuk menjadi pengutuk dan pelaknat. Walakin ba'asani da'iyan warahmah. Akan tetapi aku diutus oleh Allah untuk selalu mengajak-mengajak da'iyan dakwah-dakwah dan rahmah, menyayangi. Dakwah dan menyayangi, mengajak dan mengasihi. Bahkan Kanjeng Nabi melanjutkan doanya, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Semoga Allah memberi hidayah kepada kaumku, kepada mereka orang-orang yang belum tahu. Didongak kenapa? Wong sing tes brengkolangi Kanjeng Nabi. Nganti Kanjeng Nabi klicir getih. Wong sing tes brengkolangi Kanjeng Nabi, nganti Kanjeng Nabi gupak telepong. Kok malah didongakna nang Kanjeng Nabi, apa ana wong sing akhlake kaya niku, Pak? Tuli angel mbok goletane. Ya Allah, karena apa? Wa qalbuhu, atine Kanjeng Nabi mamluun birrahmah, sangat bersih, sangat suci, dipenuhi dengan kasih sayang. Susah Kanjeng Nabi kon marah. Ora kaya jenate sing isi urip, dididik marah, dididik marah. Bojone dewek dimarahi. Ngene wong pekerjane kaya culik, tukang mencucu-mencucu, mendelik, besengut, sadis, serem. Galine pekerjane merengut kaya wong gebelet ngising. Innalillahi. Bojone kuwi nggo bulan-bulanan galine nggo omeh-omehan. Iki nyong apa-apa dewek, liwet dewek, masak dewek, pangan dewek. Rika galine pekerjane ming gangsingan. Aring bojone dhewe kuwi ngarani gangsingan. Gangsingan apa sih yu? Ya pekerjaane mung jegang sing mangan. Astagfirullahalazim, bojone dhewe kok. Aja kaya kuwi bola sendinge wong lah ya. Nggih. Wong niku angger. Angger apa jenengane ladak karo bojo. Nggih. Niku dadi mirakna cepet tua. Wis dasare dasar wis tua, wajah bermutu, bermuka tua, wis sadis, serem, ladak, ngomean banget. Kuwi dadi merekna cepet tua. Terus angel digoletna rezeki, seret rezekine, cepet tua, seret rezekine, gampang penyakite, terus cepet mudare. Paham mboten, Bu? Ya ngono ngerti terus-terus nah. Besok sing melasi maning niku muswaddatal wajhi. Raine malik ireng kaya kubluk. Tidak bisa melihat keindahan surga. Masya Allah. Na'udzubillah min dzalik. Monggo lah sendinge wang. Bolane bapak-bapak neng golet bojo ke goletan bojo sing galak aja sing ladak. Ya pada baik galak karo ladak beda. Angger ladak kuwi ngomelan banget, ngomelan banget. Angger galak jalukan banget. Kuwi bedane galak karo ladak. Kayak sampean angger mancing bola-bali dipangan tem, ngene tem iki galak apa ladak? Ya galak. Bola-bali tem, bola-bali tem. Main bok, Bang. Main loh. Asem gitu. Bon, jadi niku setelah Kanjeng Nabi mengalami kesusahan, mendapatkan tasliyatun min rabbih, mendapatkan bebungah. Tasliyah kuwi bebung, bebungah. Anggerana wong jenengane tasliyah kok wong serem sadis, yo ora pas kudu diganti jenengane, kudu direformasi kuwi. Nggih. Jenenge sapa? Sakiyah bae. Sakiyah kan mriyangen cilakah. Lah niki, setelah dua orang ini meninggal, Kanjeng Nabi mengalami amul khuzni, tahun duka cita yang teramat mendalam.
Mulane Gusti Allah aweh bebunga, ule bebunga ora tanggung-tanggung, Pak. Napa? Ditimbali wonten ing kayangan, wonten ing Sidratil Muntaha. Wa urijabihi lan samawati faradam fil ula wa qad jallalahu alqar wa ala. Kanjeng Nabi niku dimikrojakan munggah maring langit pertama ketemu Nabi Adam, langit kedua ketemu Nabi Isa, langit ketiga ketemu karo Nabi Yusuf, langit keempat ketemu Nabi Idris, langit kelima ketemu karo Nabi Harun apa ya, Nabi Musa, terus langit keenam ketemu karo Nabi Harun, Nabi ketujuh ketemu karo Nabi Ibrahim, basa ketemu karo Mbah Ibrahim. Kowe umatmu dingendikani, umatmu kon pada nandur tanduran surga, mad. Tanduran surga sinopo wa maghirasul jannah. Nopo si tanduran surga, Mbah Ibrahim. Tanduran surga ya kowe. Subhanallah walhamdulillah. Go. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Dadi anggen jenengan sregep wiridan tasbih niku benjang gampil suargane Allahumma amin. Makanya setelah selesai adzan memang sangat tepat nggo puji-pujian sesekali. Hari ini misalnya pujiane nganggo tanduran suarga. Tanduran suarga siapa? Ya kae sing subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wong esuk ganti wong nazirine kepengin haji apa kepengin umroh. Biasakan untuk baca selawat haji. Anu sing berimensi kae sing ngareng puji-pujian. Dadi kan dadi kandingan, Pak. Nggih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabika alaihi afdalus salati wassalam fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kowe jenengane sholawat haji, menjenengan bisa menunaikan ibadah haji. Yang minimal ya haji cilik inggih menika umroh. Kepengin haji mboten? Ya daftar. Pengin ora daftar.
Nggih, ngaji terus sregep ngaji tapi ora teyeng kaji. Sing wis kaji ora gelem ngaji. Ki main sing ndi ki ya? Sregep ngaji tapi ora teyeng kaji. Sing wis kaji ora tahu ngaji. Main sing ndi kowe, Bu? Main sing ngaji. Sing teyeng kaji kaya kowe ya. Dan nek kepengin kaji ya kudu daftar. Nek wis daftar jenenge daftar tunggu. Angger sampean nurung mangkat sing jenengane tunggu daftar, nunggu duit disik mbene daftar. Ana syaratte, syaratte kudu nekat. Nekat. Wong pinter kalah karo wong nekat. Wong sugih juga kalah karo wong nekat. Sugiah nek ora nekat, ora teyeng haji, ora teyeng umroh. Jadi wong nekat kemenangan banget, bisa ngalahna karo wong sugih, bisa ngalahna karo wong pinter. Wong pinter bisa kalah karo wong nekat kalah karo wong edan. Berika ya jame lu edan. Wong gampang-gampang asal gelem nekat. Wani nekat wiridan surat Al-Tanah dan Al-Sawah. Kuwi cepet dadi duit. Allahumma karguyu ya Allah muga-muga karanganku payu. Allahumma wahkuyu muga-muga sawahku payu. Engko anger lunga kaji ganti jeneng jadi Wahyudin. Saweh payu jadin. Ana sing dijenengi kaji mahsyur karena lemah kegusur. Ana sing kaji Anwar sebab sing biayai anake anu nang luar. Angger kula kaji sokeh sokongane wong akeh. Nggih, kaji bentauna wong anu kaji rikat gari mangkat. Anu urunane wong pirang-pirang kaji samirun ya ora apa-apa sami-sami urun. Wong ingin anda usil. Kepengin gari tiru. Para sedherek sedaya ingkang kula hormati, dadi niku puji-pujian niki mengandung makna apa? Mengandung unsur donga. Mungkin jenengan kepengin ke aku men semangat ibadah. Anakku juga semangat ngaji, men sregep sembayang. Nah, mungkin dulu puji-pujian kangge Al-Qur'an atau sholawat, pengin anake pada dadi wong. Wah, dadi apa? Ya wong anak ngomong ya dadi wong. Masa kon dadi aul. Maksudnya lho Pak, dadi wong iki dadi tokoh agama, tokoh masyarakat, jadi panutan masyarakat, panutan umat. Ngoten. Lah niku sering-seringlah berdoa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. We insyaallah kin anak putu nerika pada dadi wong. Jadi panutan umat, jadi panutan masyarakat. Mumpung ada kesempatan kin nanggon puji-pujian saya selipkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Sambil nunggu Pak Kiai lagi bersuci, lagi wudu, sambil puji-pujian. Ya kadang-kadang yang putu nerika ya boleh pujian ya sing aneh-aneh. Hei sadulur sawise ono adan, ojo bodo nyetel TV lan nyanyian,
Enggal-enggal terus wudu nuli dandan mangka jama mahapene dimatikan. Lung jaman siki anger kelangan HP semenit wis gedandapan ora karu-karuan. Jarku ya wong nini-nini. Sih bae ruku wis diwulul gludak ana HP-ne. Ya Allah, ki nenek-nenek gaul sih ya. Mun kaya niku age atahiyat HP-ne moni dadak ngacunge ora sida. Maaf lagi sholat. Ini dalam mana ini rampung, wong mang wis tahiyat ya, sabar ya engko ya. Ketularan putune Rika, ya Allah, putune yes ora beda, madang lawe HP, ngising cewoke HP, turu ngeloni HP, tangi turu sing digeragap-geragap HP. Malah anak wong kaki-kaki niku merasa bangga ndeleng ninine niku dhewe dadane mencorong. Orang ngerti anu HP-ne. Ya wong kaki-kakine ora gaul, ninine mandan neli, nenek-nenek lincah kaya. Nggih, atau nele, nenek-nenek lejeh kaya gitu. Rada gaul sih panganane gaul undeng gitu. Ya Allah ya Karim. Nah, jadi upamane wonten masih ada kelompok sing tukang ngelarangi pujian jor nabai jor. Kita sedang memanfaatkan momen bainal adzan wal iqamah sa'ah mustajabah. Jadi wong jaluk maring Gusti Allah ku kudu pinter milih wektu. Wektu sing main iku yang rampung adzan tekan komat. Iku wektu mustajabah. Inda nuzulil ghais ketika turun hujan niku ngundungna mustajabah apa maning udane bengi kuwe bengi sak udan terus lah sing main ngundungna janjane Pak tapi rata-rata ya langsung pada macul mapan ucul serandal ucul apa yang turu ya serandale diuculi mbok aja kejeron bu. Nah niki, inda nuzulil ghais, terutama ketika hujan malam. Wong hujan siang mawon, inda nuzulil ghais, temuruneng hujan bareng karo temuruneng rahmate Gusti Allah. Ba'da sholatil maktubah, setelah sholat maktubah, sholat wajib, itu waktu mustajabah. Mulane ora ketang tunga mangki niki rong ayat dikumandangkan nyuwun dateng Gusti Allah. Rabbana hablana kowe men anake pada dadi wong, keturunane pada dadi wong. Rabbana atina niku men panjenengan penghasilane cukup. Anake manut, bojone setia, lingkungane soleh, salihah. Asiki jenengan dadi wong sugih tapi lingkungannya reseh ya ora tenang bok. Jadi wong cukup tapi gena bojone ladak kuwi termasuk keluarga sengsara. Harta bendane cukup melimpah ruah tapi anaknya bejujag kuwi termasuk keluarga sengsara. Bojone ladak anaknya bejujag, waduh anak ming loro-lorone sing siji dadi bakul petek petentengan, landa-landaan, ngalor, ngidul, ngetan, ulon, kerong gawa manggul pring, pringas, pringis. Nggih, dadi pedagang, betegeng, pedagang, betegeng. Sing siji mandan kalem, tapi sayang, senengane wiritan surat al-kohol ayat al-botol. Salah. Ngenes yakin wong tuane ora bahagia ora. Mulane perbanyaklah doa itu, Rabbana atina karo Rabbana hablana. Men anake pada sregep ngaji, rajin salat, rabbij'alni muqimash sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a.
Rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Niku ngendikane Allah, Pak. Sampean kon ndonga kaya gue. Rabbi ja'alni muqimash sholati. Jadikanlah kami ya Allah orang yang gemar semangat melaksanakan ibadah sholat. Wa min dzurriyyati lan anak keturunan kulo. Didongakna jadi ada usaha zahir, ada usaha batin. Apa maning ulin donga karo donga Quran, doa yang maksur langsung ulangan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe mesti mustajabah. Allahumma amin. Harus yakin, Pak. Nah, sing ora teyeng donga Quran, ya wis lah terima donga-donga Jawa. Nggih, wong kaki-kaki dilalah ekonomi rada ketandilan, jaluk ditulisna donga nganggone tulisan gedrik. Kulo ya khawatir, Pak. Wong Arab nganggo gedrik. Kuwi pernah terjadi. Bahasa Quran ditulis nganggo Latin, alladzina amanu. Kulo maca malah alladzina amanu. Ya ora salah. Wis ki donga Jawa bae ki, donga Jawa. Anu kepripun sih donga Jawa? Ki ana werna pitu. Tirukna. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma waras wareg selamat duit akeh alhamdulillah. Kitu ha Jawa, insyaallah rek rezekine lancar. Pitu, pitu gue minuli pitulung, ki. Ya nek diguang pinir iki kare tulung-tulung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma waras wareg selamat duit akeh alhamdulillah. Ismayaran bae lah. Onten malih napa mboten kiai donga lintunan niku ya keh napa Allahumma uga tuget bisa waras bisa mangan bisa liwet mangan enak mleketaket dosane ambrol wiridan lelet bisa ngasil ora mumet Allahumma daras selamat anak butuh pada waras pada selamat Allahumma tuna nekula butuh kudu anak. Kentungan Jawa tapi terkenal ampuh ini. Nggih. Wong donga kan ora kudu nganggo basa Arab nggih. Ora teyeng Quran ya selawat. Ora teyeng selawat ya sing nganggo donga Jawa. Tapi ya jangan nganggo selawat Cina, teyeng selawat Jawa ulih niku. Niku lah harus derek. Nah, dari berbagai macam doa kita milih tempat waktu. Nek tempat nang Indonesia langka tempat mustajabah. Anane nang Mekah, anane nang Madinah. Tapi nek waktu, waktu mustajabah niku kathah. Terutama pada malam hari. Manfaatkanlah malam hari untuk berdoa kepada Allah. Setiap malam niku malaikat niku keliling ke jagat raya, Pak. Terutama idza dahaba sulusani minal lail, ketika telah lewat 2/3 malam. Yanzilu malakun ila sama'id dunya biiznillah. Malaikat ketemurun atas izin Allah, temurun maring langit dunya. Langit dunya gini kung dhuwur niku. Fayasihu bengok-bengok. Malaikatiku undang-undang. Heh, wong wero gombong, hal min sahibi hajatin. Apa nak wong butuh apa ora ya? Janjane malaikat kaya gue tapi rika ora pada. Ora pada krungu. Temandang ngelilir sedirit langsung SMS. Selamat mancal selimut. Gue anger jam telu, jam setengah papat. Malaikat itu keliling. Maring gombong terus tekan Kebumen ambleng maning balik maning Mang Cilacap teng Kawunganten tengen kula Kawunganten sing terkenal tekane suwung baline wonten alhamdulillah al min sahibi hajatin ana wong butuh apa ora ya
asline kuwi malaikat saben bengi keliling bagi-bagi rahmat, asal gelem jaluk pasti diijabahi. Wong tau njaluk be ora, nggal dina oleh subuhan niku sholli fardhu subhi rukmataini kawanan lillahi taala. Lah bingung sih. Ya wis sidane kawanan lillahi taala. Yes anane si pripun malih. Jadi jenengan jam telu gelem tangi gasik, setengah papat tangi gasik, ya Allah luar biasa Pak Bu, pasti dikabulkan. Apalagi malam hari ngendikanipun Gusti Allah, inna nasi'atal laili yashaddu wa ta'aw wa aqwa muqila. Sesungguhnya bangun malam itu lebih khusyuk, lebih mantep Pak, wong njaluk ndonga ngibadah nang waktu bengi niku lebih mantep, lebih khusyuk, lebih mapan atine. Ngira mboten? Sebab orang nang gangguan apa Pak, bargir ngapa bargir ra. Waktunya sangat hening, sangat apa jenengane ya, omber lah. Dan itu lebih mengesan. Ngapa bae nang jam-jam itu istimewa? Arep baca buku, mutolanga, baca Quran, wirid dan donga nang waktu-waktu niku pasti asyadduatan wa aqwa muqila. Akan lebih khusyuk, lebih tajam dan lebih mengesan. Ya kon saben bengi ya langka wong sing teyeng, sing madan sering lah, terutama malam Jumat. Sebab napa? Wa fi lailatul jum'ah abwaabus samaa'i tuftahu sab'a marrat. Kalau malam Jumat, pintune langit terbuka lebar-lebar nganti 7 kali. Kalau malam-malam biasa hanya 3 kali. Kan beda jauh. Oh mulane sianger malam Jumat nggo padha yasinan karo tahlilan, manakiban, kadang-kadang berjanjenan, kadang-kadang ditambah asmaul husna. Teng mriki nggih kaya niku. Malam Jumat apa malam Minggu? Malam Jumat. Berarti cerdas kowe, pinter njenengan kowe milih malam yang paling banyak Allah membuka langit untuk mengucurkan rahmatipun Allah. Allahumma amin. Rampung yasinan, rampung tahlilan, gari asmaul husnan. Bismillahirrahmanirrahim. Badana walhamdulirabbina wassalatu wassalam linnabi habibina. Ya Allah, ya Rabbana, anta maqsuduna, ridhoka matlubuna, dunyana wa ukhrana. Ya Rahmanu, ya Rahim, ya Maliku, ya Kudus, ya Salamu, ya Mu'min, ya Muhaiminu, ya Aziz. Dan seterusnya, dan seterusnya. Asma'ul Husna itu merupakan doa. Memanggil asma-asmane Gusti Allah yang 99 untuk dimasukkan ke rumah panjenengan, untuk dimasukkan ke rumah hati sanubari panjenengan, untuk menyatu dengan asmane Gusti Allah. Adapun solawat untuk melicinkan doa, tahlil untuk menembus bermacam-macam tabir. Jenengan sekali baca la ilaha illallah, niki bisa nembus ke ars langit yang ke-10. Jenengan baca solawat, doane dadi licin, lancar, bisa nyampe kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Asmaul husna intine doa, menyatukan diri kehadirat Allah dengan asma-asmane Gusti Allah. Ya jelas mustajabah lah. Enggih. Nikulah para saudara, kalau mau memanfaatkan situasi yaitu pada malam hari. Tangi gasik juga akan sangat berpengaruh kepada setiap umat manusia. Mulane Kanjeng Nabi oleh Isra Mi'raj ya di malam hari. Nggih.
pas malam 27 malam sepeteng lah. Yang tanggal 2 sepeteng bong. Nggih, ini dalam rangka untuk mengangkat harkat dan martabat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku mencapai derajat maqam mahmuda, derajat yang tinggi ada pada malam hari. Siapapun yang gemar melek bengi, gelem sergep tangi gasik, pasti akan diberi kedudukan yang terhormat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilala jago lurah ya dadi. Dilala wong seneng melek bengi sih, dilala jago DPR ya dadi. Dilala apa jenengane dipromosikan jadi kepala dinas ya dadi. Anu dilala. Nggih, maunya orang yang gemar tangi bengi itu pasti akan diberi posisi oleh Allah yang terhormat. Allahumma amin. Ya yang bukan pejabat misalnya ya di kalangan masyarakat dilalah. Nah, anun dilalah. Yang namanya orang punya derajat kan tidak harus jadi pejabat ini kula. Ya jadi tokoh masyarakat. Atau mungkin panjenengan jadi panutan masyarakat meskipun bukan tokoh tapi jadi orang yang soleh, orang yang terpandang. Jenengan sih tidak minta dipandang tapi secara otomatis ningali dakene akhlake sae, ningali datang performanya, penampilannya niku sae, itu juga nanti akan mengangkat harkat dan martabat panjenengan. Endilalah wong desa tapi anaknya jadi wong lah. Niki wong tuane melu terangkat harkat dan martabatnya gara-garaan anak. Jadi wong luhur derajate bisa dari anak. Anak bisa terangkat derajate bisa dari wong tua. Kayak niku pak. Besok nang suarga kayak niku. Anak wong lebung suarga gara-gara anak. Juga ana wong mlebung swarga niki berkahe wong tua. Ya saling menguntungkanlah di antara anak kalian wong tua. Ki ana wong mlebung swarga, Pak. Niku basa tekan swarga niku gumun. Gumun banget. Anu wong biasa nang sembayang biarang-arang donga lah, salam ngalepat warahmatullahi. Salam klepah. Tapi kok bisa mlebung surga? Nggih. Lah sing gumun maning kuwi critane nang ring surga niku setiap kepengin napa-napa bening rentek dok niku pun cuma wis nang sandinge. Kepengin wedang bening tuning metu wedang bening. Menyuguh kiai ki paling mayar. Banyu bening piye ya? Doyan. Jane pi susu ya luwi doyan. Tenopo-no. Kepengin wedang kopi, tupi. Metu wedang kopi nas kitel, panas lagi kental malpinas, malam-malam kopi panas. Nah. Tu teh metu wedang teh, tusu metu wedang susu. Bening rentek trok kepengin buah-buahan, kepengin gedang tudang. Pengin buah kelengkeng tukeng. Kepengin buah anggur tunggur. Kepengin buah jeruk tujer. Nah iya, angger kefasen ya domae ibu ya. Pelecehan itu namanya ta. Yeah. Pokoknya kepengin apa baik sampun cumawis. Kepengin wanita sing semok, nah, sing bahenol, sing denok deblong, sing semedod. Is ijik-ijik nang sandinge, badhe ngersakaken apa pak. Dene tawa maring nyong ya. Wong ayu-ayu kok. Siapa ki? Nggih mongus nglendhat, nglendhot dan lain-lain poke. Ya wis, maka hiduplah anumu.
urip terus melayani mbok wanita cantik Mbak Henol denok deblong nganti 40, 70 ora bakalan loyo, terus sikil tengah ini ku tetap oke. Jadi ini ku cara terkenal dengan senjata idola. Wah, idola gue senjatanya ireng jendol tur ala. Niku pokoknya tetap hidup lah. Itulah surga. Akhirnya takon guna-gunaan Gusti. Kula jeng takon lah. Matur datang Gusti Allah. Faqala ya Rabb annani hadhihi. Kula jeng takon, kula gumun banget kok. Nang surga kok mbene ngrentek tok mun cuma wis. Mbe kula senenge napa? Mangan tong limang ceting ora nalafal kuwargen. Nangering gombong tuli mang zaman ini limang ceting, wong bener setengah ceting, empat sehat lima kebletengan. Dan niki kulo kalo limang ceting butuh nopo-nopo, terus niki nggih melayani beberapa wanita fresh mawon. Niki sebabnya nopo kok kulo bisa mlebung swarga, padahal kulo nggih rin ngalam dunianya setiang lalawora lah. Lalawora kepri men sikang, la wong kula ming kelas e kula lah tiang desa karyawan PDK sing pekerjaane PDK kuwi penekan dan ketandilan. Oh tukang beres nggih. Pagi sore niku pekerjaane mencari ATM air tetes manggar kadhe. Kok kula dadi penduduk surga kene ketemu pirang perkara. Oh, kaya kowe ya. Kiri ka bisane mlebung surga kuwi jalaran anak bistighfari waladika laka. Kuwi jalaran rikan duwe anak dikon ngaji ye. Setelah ngaji dadi bocah sing pinter, dadi wong sing sukses, sesekali gelem maca Quran, baca solawat, ganjarane dihadiahkan maring rika, terus ngundang tangga teparo nganakna selamatan tasakuran, ganjarane di atas namakan maring rika. Senajan rika mbiyen ngibadah adale del, tapi ngundang duwe anak soleh dan soliha kiye sing dadi sebab rika mlebung surga. Oh kaya niku ngerti ya mbiyen anake sing akeh ya akeh. Dadi duwe anak sing soleh kepanen ganjaran Bu. Berbahagialah sing anake akeh. Allahumma amin. Walane Kanjeng Nabi ngerana wong bojoke menganjurkan goleta sing alwalud, alwadud. Alwalud sing akeh pranakane. Cara babone sing werdi, werdadi, werdadi. Tokcer, tokcer, tokcer. Alwadud goleti sing setia, aja goleti sing ladak, tapi goleto sing galak. Nah, kelingan kowe sih. Ngersing aja niku jan kumantil kantil ya Pak ya. Hadirin hadirat sedengkang kula hormati. Jadi pahalane wong bocah anak sing soleh solehah tetap akan nyampe kepada orang tua. Jenengan ora usah terganggu dengan kelompok-kelompok yang berpendapat bahwa dongane wong ngurip ora tekan maring wong mati. Itu memang pernah syariat itu berlaku zamane Nabi Ibrahim, zamane Nabi Musa. Anggerana wong dongakna maring wong tua ora sing wis mati ora bakalan tekan. Itu syariat jadul, zaman dulu. Nek ana wong kepengin mlebung surga, kepengin tobat, syarate kudu bunuh diri. Itu syariat aturan jadul zaman dulu. Angger siki umat Muhammad kuwi beda. Angger bunuh diri malah dosa besar. Wala taqtulu anfusakum. Janganlah Anda bunuh dirimu. Nek kepengin tobat ora perlu bunuh diri. Tapi cukup melakukan tiga hal. Pinten Pak? Tiga hal. Taubatan nasuha, taubat tomat nganti mati. Taubat sambel kebedesan leren ngesuk ditawane maning yang oneh. Udasar kijang super. Kaki-kaki ngaku bujang super suka perawan iku. Taubate taubat sambel ini. Lah niki taubat nasuha kue pertama
ayandama, menyesal getun. Yang kedua ayak lima leren. Yang ketiga setelah menyesal getun leren ayak zima alla yauda ilaiha abadan. Kapok arep ora mbileni maning. Kuwi jenengane taubatan nasuha. Sebesar apapun dosane panjenengan, asal gelem GLK getun leren kapok, akan lebih besar pangapurane Gusti Allah. Kaya niku Pak. Asal rika sering tahlilan kuwi mesti dosane badhe ambrol kaya bawis lah. Lho sekali baca tahlil kuwi jenengan dosane ambrol 4000 lho. Maca ping 3 8000. Maca ping 3 12000. Angger ping 10 ya ping 4000. 40000 dosane rika ambrol. Padahal dosane rika ming 30000 upamane. Berarti sing duwe jujulan 10000. Gong apa? Kue kena gong ampurani dosane wong tua lorone. Kue hebatnya tahlil mulane gue senjata utama dening poro kiai NU. Kue senjata utama ni kue tahlilan la ilaha illallah. Apa maning gue peranti puji-pujian dengan tahlil zikrul jami' la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Niku jenengane zikrul jami'. Wah dosane jenengan brol ambrol alhamdulillah. Lillah, kalimat yang paling efektif untuk memberantas bencana musibah bilai adalah kalimat tahlil la ilaha illallah. Kue umat Muhammad diparingi senjata la ilaha illallah. Zaman dulu nek sampean kambine kenang najis ku rekena di kumbah tapi kudu digunting. Kesarengat biyen, kalau sarengat sekarang cukup dicuci. Anak keramik kenang tembelek ayam, kue rekena di kumbah, kudune dicoplek ganti yang baru. Kue sarengat jadul zaman dulu. Sekarang beda Pak. Tapi masih ada sekelompok umat manusia sing ngugemi sarengat biyen. Ya maklumlah wong nah kemampuan orang kowe beda-beda dadi jenengan ora kusa kesuh sing penting kita lakukan fastabiqul khairat berlomba-lomba untuk menjadi orang yang terbaik. Ya kemen karena diwari pengertian orang mudeng-mudeng ora paham-paham ya kemen sing penting kewajiban kita sampun gugur alhamdulillah. Termasuk niki peristiwa Isra Mi'raj. Ya ana sing orang ngandel ujar-ujare Kanjeng Nabi nu ngimpi. Padahal Kanjeng Nabi dengan sadar biruhihi wa jasadihi. Dadi ulie Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi betul-betul sowan ya jasade ya ruweh. Lah nek kula njenengan sedoyo Mi'rajan ruhian ming ruh tok sing mikraj pada saat sholat gue bianger sholate khusyuk lah ngerora khusyuk jembuh itu mikraj jembok lah niki bersedere. Jadi hasilnya Kanjeng Nabi Isra Mikraj niku adalah melakukan penopan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala mendapatkan surat yang istimewa namanya suratul Fatihah sebagai modal utama dalam melaksanakan ibadah salat. Salat niku merupakan bentuk pengibadatan yang paling lengkap. As-salatu afdalu minal hajj, salat itu lebih utama daripada haji. Salat itu untuk membedakan wong sing ahli ibadah karo sing orang ibadah itu dibedakan nang aring
Salat. Salat niku amal perbuatan yang pertama kali akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Liyane urung ditakokna salat disit. Begitu masuk liang kubur sing ditakokna disit dhewek apa? Salat. Besok nang diakin dina kiamat bangkit dari kubur diurip namaning Pak Bu. Jenengan sing ditakokna disit dhewek amal perbuatane adalah salat. Fa in soluhat soluha sairu amali. Nek salate bagus kabeh ngamal melu bagus. Tapi nek salate jeblok jelek kabeh ngamal melu rusak. Wa in fasadat fasada sairu amali. Nauzubillah min dalik. Milok monggo salate pada didandani bareng-bareng. Terutama dari segi pakaian, dari ucapan, dari gerakan, dan gerakan hati, kekhusyuan itu penting Pak Bu. Ajak baik, masa sholat ketembian ini saya ajak baik. Tone wagu teman sih orang anak peningkatan, ini saya ajak salam kelepat ya gitu. Nih, ya sesekali rampung sholat wiridan. Kiai ini sing imami boleh wiridan madep ngalor. Aja madep ngulon bae. Dadi ngesuk ngerti takoni kiai ini. Kue sing jama ngapira. Dadi ngerti wong nacokan jadi ngak sih. Wong ora jadi ngak sih ora. Ditakokna kue pada. Karong hidup-hidup mulang wiridan. Mulane wong wiridan kue aja liri. Wiridan kue sing seru, sing main. Liri ya karo apa-apa sih. Tapi sing main iku seru. Ketiru sahabat Umar. Sahabat Umar ditakoni nang Kanjeng Nabi, Umar, kenapa sampai nang wiridan seru, maca Quran seru, zikir seru? Alasane sahabat Umar, fa inni ufrihu syaiton wa uqidul wasnan. Aku le wiridan seru jeng Nabi niki nggih ngurak setan karo nggo tambangan ngantuk. Lewung kulo wiridan seru mawon kaya niki setane sing ngeple-ple bae nang teras. Lah pamane kula lirih, mulai tak serokna. Lah wiridan seru juga kena nggo ngurak setan, kena nggo tambangan ngantuk. Ping tiganipun idep-idep nggo mulang santri. Lah kapan santri nete yang wiridan? Angger jenengan sing dadi kiai oleh wiridan lirih. Tapi ya sampai nurusan ganggu karo wong sing senane wiridan lirih, bar sembayang balik kanan gerak terus neng-nengan iki ya. Ya ora apa-apa. Nggih, mending kuwi lah daripada sing salam klepat ini kula. Tapi ini kula jenengan sedaya warga Nahdien niku lebih milih sing wiridane seru. Terutama kiai idep-idep nggo mulang santrine sing wis apal ya men dadi tambah kompak. Setuju nggih? Nah niku. Pun. Lajeng kaitanipun kalian ibadah salat dirapihkan pakaiane Pak Bu, sebab kathah tiang-tiang salat sing ulie ngagem-ageman niku kurang pas pada saat salat disamakan dengan yang lain. Masalahe nopo? Masalahe nggih, pakaian itu juga ikut menentukan nasib salate panjenengan. Mulane Gusti Allah menginstruksikan, ya bani Adam khudzu zinatakum 'inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Inna Allah la yuhibbul musrifin. Ngantuk apa? Dening pada ketularan ini samingan disogit tuk. Ya genae iki lah. Kadaran wis jam 12 iki. Wis patut nggo bubar ya. Iya. Nggih, dadi napa jenengane Gusti Allah ndawuh kula jenengan sedaya ulih pakaian sing rapih terutama pada saat melaksanakan ibadah salat. Bapak-bapak yang nganggo kupluk
Sebab supados ibadah panjenengan niku bernilai tinggi, berkualitas. Orang anak kupluk ya kopiah, orang anak kopiah topi. Topi ge tebenge dinger. Nggih. Sebab angger mboten kuplukan pada saat sholat, ya sah sholate. Cuma hukume makruh. Makruh niku bahasa Inggrisnya nyebeli. Karena ora sopan maring Gusti Allah. Pada saat sholat pak, di luar sholat sih ya monggo terserah panjenengan niku. Itu pun Kanjeng Nabi memberi contoh, kalau panjenengan keluar ruangan tutuplah kepala. Nggih. Tapi angger lungane mandan panas, tutupe mandan sing ambak koyoto tudung ngene. Lah angger uleh keluar mandan banter numpak motor, kuwi tutupe sing mandan kandel ya kuwi helm. Dadi heleman kuwi janjane instruksi langsung saking Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajak ayat jenate sing isi urip mentang-mentang santri kiai kupluke mincis numpak motor tanpa helm tapi ngau kupluk dirazia karo polisi kupluke dibanting dar ping telu. Ini kupluk dengan helm itu masih tahan kupluk, saya banting 3 kali enggak bakalan pecah, tapi kalau helm sekali saja hancur pak polisi. Oh ya wis sing waras ngalaih nang polisine ugi santri edan kayane lah. Percuma genyong kalah ngadepi karo wong edan. Monggo, pakaiannya yang rapi, pakaian yang paling bagus niku direyen nggo sembayang Pak Bu, men nulih berkah. Aja kelambiannya nggo kondangan ngentong-tongna. Musala disit. Soalan kondangan monggong anggrus nggo salat men berkah. Lho akeh banget wong sembayang tidak memperhatikan pakaian. Wis pakaiane pating pridut, sarunge pada bolong kenang tegesan. Lho maka Jumatan ya karong rokok, mambune mingsri ora kemu, langsung digawa sembayang skupluke abang, jenggote telung ler. Ating krawis ora dicukur, walah ketuane nyepeti banget lah. Iku yen angel dah diterima dongane ora khusyuk ora lah sembayang wengi kowe. Dijamin ora khusyuk. Beda karo sing pakane rapi, melipis, necis, matching, Allah mantep. Ya mbuh sing jerone sementing jabane. Nahnu nahkumu bidzahir. Kami hanya bisa ngukumi melihat dari sisi lahir. Wallahu yatawallas sarair. Gusti Allah kuwi urusane jeroan. Urusan batin kuwi urusane Gusti Allah. Tapi ndeleng penampilane pun sae. Syukur yo serbanan. Jadi tikel 70 sajadah tikel 70. Dadi ganjaran tikel matikel nganti dikelen. Nggih. Monggo, kene jenengan kepengin salate berkualitas niku lho, Pak. Gi bacaane sing bener, golek maca Fatihah aja dikorupsi. Kuwi sikake wong korupsi sembayang. Soale nopo? Ora sabar kepengin cepet rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Terutama ngger tarawih kae. Waduh, jangan banter ora eling. Ya, sementara jamaahe ge jamaah masakini, masak kaki-kaki karo nini-nini. Imamnya sinom ekspres terus buang terus karu-karu. Ya akhirnya makmum pada metu basure ngosong. Monggo sendinge wang sing santai mawon. Warat dilil Quran tartila. Bacalah Quran dengan tertib teratur. Bacanya sing genah sing fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Buntute dawa Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lha kuwi sering wong gule maca malah dikorupsi. Bacane Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iki sembayang sing korupsi. Korupsi huruf mad arif disukun, korupsi huruf ya. Na'udzubillah min dzalik. Yuk didandani neng maca Fatihah buntute
dawa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Buntute sing dawa napa ne Bu? Buntute sinten? Buntute Fatihah, buntute Pak Kyai. Buntute Fatihah, dieling-eling, bacaane pun bener, gerakane sujude pun bener. Wong sering terjadi sujud pada kurang sempurna. Ya kuwi Kanjeng Nabi sangat care, sangat perhatian terhadap ibadah salat dalam pada saat sujud. Umirtu bisujudi bisabati adumin. Aku diperintah sujud kelawan pitu, anggotane sujud ke pitu, bathuk kepek-kepek loro, dengkul loro, pucuk driji sikil loro. Tapi seringkali terjadi ulie sujud sikile gentahung. Kadang-kadang gentahung lorone, kadang gentahung siji, sing siji temumpang nang sikil kiwe. Kuwi sering terjadi. Mulane pada didandani sing perhatian maring bab sholat, terutama pada saat ruku dan sujud. Kue putu-putu nirika ngger sujud, kue Allahu Akbar nganggone kaos cungklang digawa ruku, ya ngelingkin akhire bokonge keton. Lah kaos sing nglingkap ngorate keton, ya ruku emboten sah. Wong sujud, wong wadon juga sering terjadi kekeliruan Bu, anger nganggo rukuh tugelan kuwi sing ati-ati nggih. Pada saat sujud rukuhe nglembreh nutupi bathuk. Pakaian yang bergerak pada saat salat tidak boleh menghalangi bathuk pada saat sujud. Apa maning anu wis rukuhe bodol akeh kutike. Pada bedah lobok rambute ngelawer. Lah nger wong wadon sujud ngesembayang rambute keton ya ora dadi. Digawa rukuk tungkake ndongol guna rukuk bodol ngepir. Kene nggon kene dikrawat-krawat karo dom santel, digawa rukuk nyogok gulu. Heh. Nah sembayang ya melarat ora ya. Melarat. Akhirnya kesuh leren. Wong garing ngomong karo lurahe. Genah arep nyalon maning mboten Pak Lurah. Nyalon ya. Tiga periode iki. Aniki kula badhe matur lah, ruku kuwe bodol ruku e. Ya diganti. Tumbas napa Pak Lurah? Ya iya. Lah tumbase teng pundi Pak Lurah? Ya nang toko. Lah kula mboten gadah yatra, sing arep rukuan sapa? Niku lo, ya wis lah. Upan sana kau orang jaluk didukung, bok. Paham niki Bu? Matur karo Pak Lura. Pak Lura wis ndek jawabane. Nek kepengin dadi ya ditukokna kae. Pengin didukung niku lho. Para sedherek sedaya ingkang kula hormati, jadi niku bab sembahyang terutama bab sujud. Nek sujude ora kanggo gawe, ya salate melu mboten sah. Niki sangat mengganggu. Sebab salat itu merupakan parameter, merupakan tolok ukur kebaikan seseorang itu ada di dalam salat. Nek salate bagus, akhlaknya bagus. Nek sholatnya main, rezekine melu main. Sholat itu sangat erat hubungannya karo rezeki. Siapa bilang ya gak ada hubungannya? Sing ngomong angka noranan hubungannya berarti anu arang-arang bahasa Quran. Qurannya genah golenah. Wong sing sholatnya bagus, sholatnya sae. Wasbir ala, napa jenak? Wah. Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit taqwa. Perintahan keluargamu mat cara jawane, kuwe nek kepengin rezeki yang berlimpah berkah blarah-blarah, kuwe perintahan keluargamu kon pada sholat, tapi ya gue wastabir alaiha, sing sabar ureng lakoni sholat. Sabar gue maknane teratur tertib,
bacaane sing tartil, sing tahki, genah aja di batin. Maca Fatihah kuwi aja di batin, Bu. Nggih, oleh maca donga nang nenggene salat kuwi aja di batin. Tapi bihaitsu yasma'u nafsahu, kira-kira krungu kupinge dhewe. Lah ngersing wis BUDUG. Nah. Kuwi ya standare biyen nalikane tesih normal. Ya niku standare bukan orang budek tapi wong sing normal. Wis maca kekeke krungu. Niku cara membaca Fatihah. Terus sabar, alon, hati-hati. Niku mungkin Gusti Allah menjawab, la nas'aluka rizqa. Saya tidak akan menuntut sampean kon gelarangan goleki rezeki. La nas'aluka rizqa. Silakan Pak, penjenengan perdalam sendiri ngene surat Thoha ayat 131 132. Nanti akan lebih mantap bahwa salat sangat erat hubungannya karo rezeki. Allah sing jamin. La nas'aluka rizqa. Nyong ingsun Allah tidak nuntut sampean kon gelarangan goleki rezeki, tapi nahnu narzukuka. Kami Allah yang menyiapkan rezeki untuk rika. Allahumma amin. Bulan yang bersolatnya bagus, mesti rezekine melu bagus. Akhlake melu bagus. Anggerana wong wis sembayang, kue ekonomine si ketandilan, kue perlu ditinjau kembali solatnya. Mungkin ana sing urung bener, mungkin ana sing perlu ditingkataken, perlu ana sing didandani. Wong wis salat kok wong isi brekele, resti, reseh, nyengiti, perlu ditinjau kembali salate. Kudune wong wis salat kuwe akhlake main. Allahumma amin. Rezekine melu main. Wah, pamane ora gelem sembahyang sunat lebih sempurna lagi. Esuk-esuk jam 7, setengah 7 arep mangkat kerja, apa usaha, aku tak sholat duha disit. Innas apa sholatu duha tajlibur rizqo. Sholat duha niku bisa menjadi magneteng rezeki. Wong ahli sholat duha kuwi digoleki rezeki. Rezeki sing goleki rika, uduri kang goleki rezeki. Alhamdulillah. Wah, apa maning wong sing pada rajin Jumatan. Kita pernah Pak Bu, Kanjeng Nabi niku ngliwati kuburan. Nang kuburan ana wong melung-melung. Woi, tuba ya ahlad dunya. Beja banget ke wong sing urip nang alam dunya, tahujuna fi kulli syahrin arba'a marrat. Kok bisa haji sebulan ping 4? Loh, Kanjeng Nabi kan kaget. Wong mati, Kanjeng Nabi kan bisa kandha-kandhaan karo wong mati nang kuburan krungu. Ana wong lagi disiksa, Kanjeng Nabi jugecik menceras bulukan kurma jleb tan sebna jleb. Wong niku diringanaken siksaane berkae tasbih wit-witan wit kurma niku. Kuwi tasbih wit kurma be manfaati pamaning tasbih menungsa, istighfar menungsa, dongane kiai, tahlile kiai, ya jelas diterima lah. Hebat nisi wit-witan karo menungsa. Nggih. Sing bener bae lah Rika. Lah niki lah Bro Saudara. Lah terus wong kuwi ngomong kaya iki sing wong mati niku, wong sebulan bisa haji ping 4. Ya Kanjeng Nabi kan ngendika, "Nggih, sing ngene haji ke setahun pisan Kang, Rika wong mati ku le nyelemut sedengae." Kaya niki Kanjeng Nabi, kuwi anggar sebulan bisa Jumatan ping 4. Kue kaya wong haji ping 4 sebab Jumatan sepisan, kue hikmahe kaya wong haji sepisan. Lah ngger sebulan mbok oleh Jumatan ping 4 dadi wong kue bisa kaya haji ping 4. Lah kue Jumatane wong sing urung mangkat, sing urung duwe duit utawane urung nekad. Kaya niku Pak Bu. Dadi Jumatane saya insyaallah akhlake melu saya. Allahumma amin. Dan lain-lain lah pokoknya si pirang-pirang Pak niki anggar rampungna ya bisa tekan jam 4 esok ya gampang lah ngemen anggar kurang ya ngundang maning ora apa-apa kan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala ankul ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdal syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin, hamdan yuafi ni'amaka fi mazidah. Ya rabbana kal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa dimi sultanik. Rabbana ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba ajdadina wa dhunuba jaddatina wa dhunuba jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma rahmata Muhammad, Allahumma aslih mata Muhammad, Allahumma hayyina bil iman wa amitna 'alal iman. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuq wal 'isyan waj'alna min ar-rasyidin. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin walhiqna bis salihin ghayra ghazaya wala maftunin. Allahumma ij'alna hadina muhtadin ghayra dhalin wala mudhillin silman li awliyaika wa'aduan li'adaika. Allahumma zidna wa la tangkusna, wa krimna wa la tuhinna, wa'adina wa la tahrimna, wa athirna wa la tuasir harina, waradina wa radu'anna. Allahumma aslih dhata bainina, wa'alif baina qulubina, wahdina sabiil as-salam, wa najjina min al-zulumat ila nur. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaq, wa anta khairul fatihin. Allahumma aftah alina fuduhal arifin, bi hikmatika wa ansurna rahmataka ya dhal jalal wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha. Semantan sedaya kekiraan dan kekhilafan nyun aku ing pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.